La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Eling-eling sira manungsa eling ana anggonmu salat ngaji mumpung durung katekanan malaikat jurupati. Panggilane kang maha kuwasa gelem ora bakal digawa disalini sandangan putih yen wis budal ra iso muli. Tumpakane kereta Jawa rodo papat rupa manungsa jujugane omah tuwa tanpa bantal tanpa kuasa omahe ra ana lawange turu ijen ra ana kancane ditutupi anjang-anjang diurug lan disiram kembang. Tonggo-tonggo podo nyambang tangise kaya wong nembang yen ngaji arang-arang pertondo imane kurang. Eling-eling sira manungsa eling ana anggonmu salat ngaji mumpung durung katekanan malaikat jurupati. Panggilane sang maha kuwasa gelem ora bakal digawa disalini sandangan putih yen wis modal ra iso muli. Tumpakane kereta Jawa rodo papat rupa manungsa jujugane omah tuwa tanpa bantal tanpa klasa omahe ra ana lawange turu ijen ra ana kancane ditutupi anjang-anjang diurug lan disiram kembang.
monggo podo nyambang tangise kaya wong nembang yen ngaji arang-arang pertondo imane kurang